Narpati Dharma Putra Myangari Kanan Jaya Kumaturing Raka Narendra Harimurti Narendra Harimurti Duh Koko Prabu Ndarawati jimat sesembahan kalilan ingkang rayi cumadong dawuh kados pundi kabaripun payudan Kurusetra Koko Prabu nuwun sewu Yayi Puntadewa atur uninga bilih barisan Pandhawa mendelong karana katrajang Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyapati Aji Candha Birawa kuwawi mrawasa prajurit lan Senopati Pandhawa Yayi lajeng kados pundi lan menapa ingkang kedah dipun tindakaken Koko Prabu Yayi Puntadewa mestinipun paduka mboten kekilapan bilih Buta Candha Birawa ingkang cacahipun ewon menika namung barang sulapan tegesipun kadigdayan menika dumados saking kanepson ingkang dipun umbar menawi nepsu dipun uja boten wonten telasipun tanpa beda kalian wujudipun Candha Birawa ing saya kathah lan saya nderbala. Mila saking menika ingkang saged nelukaken Candha Birawa namung piyayi ingkang kulina ulah kesabaran pinter ngendhaleni kanepson. Boten wonten sanes kejawi namung paduka Yayi Darmaputra. Koko Prabu sampun keladuk anggen paduka ngalembana dumateng kula awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni nafsu kantun tiyangipun menika purun napa mboten nanging nyatanipun ingkang rayi Werkudara Janaka klebet kula mboten wonten ingkang kuwagang Trajang Candha Birawa namung paduka ingkang kula jagaaken. Yen tetela kados makaten kula namung nderek kemawon jringkang murba wonten Baratayuda menika paduka Koko Prabu. Menawi nderek kaliyan kula mang maju perang aja meneng wae. Koko Prabu. Lagar manguwuh ing mungsuh aminta lawan anggrolir sing nabdo kadyayan gal nubruk Prabu Puntadewa ya kene ora gelem rawasa karo aku Prabu Puntadewa kowe ora gelem adu kaprawiran karo Candha Birawa cetha lamun ta kowe wong jirih getih wedi mati sing gedhe pangapuramu Candha Birawa tumrape Puntadewa ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe. Gendok karepake piye Sang Prabu?
yektine mungsuh ingkang abot dhewe kuwi dudu sapa-sapa nanging nepsune pribadi. Mergo akeh wong pinter, akeh wong sugih, akeh wong digdaya nanging mung dadi kesete nepsu. Mongko nepsu kuwi yen diuja ora ana enteke tan wurunga uripe mung ngangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa syukur lan tentrem. Banjur kowe maju perang iki arep ngopo yen wegah tetandingan karo aku? Apa sing ndok kayuh Puntadewa? Aku makarti ana Bratayuda mung milih lawan kodrate lelakon. Aku wegah nglarani penggalihe sapa-sapa merga makhluk urip ana alam padang kuwi mung diperintah supaya nyebar rasa asih lan katresnan marang jagat saisine. Mula yen kowe bakal mateni aku Maragagi Puntadewa Patenana, malah aku ngaturake panuwun dene kowe sing nglantarake Puntadewa purna ing dharma. Banjur Puntadewa sumewa ana ngarsane Gusti ingkang Maha Tresna. Ah wong apa iki kowe? Mundur Kang. Anak Prabu Yudhistira nyata paduka piyayi ingkang mumpuni olah kebatosan ketitik sembada nelukaken Candha Birawa. Anak Prabu, kula sampun seleh, kula sampun kawon, kula pasrah pati dumateng paduka Anak Prabu. Nuwun sewu Kanjeng Rama Mandaraka. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula tega mentala kaliyan paduka pepundhen kula. Menawi angger Puntadewa mboten kersa mejahi kula, tegesipun paduka namung mirang-mirangaken kula. Mongko sumpahing Senopati tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Kula mboten saged nglampahi Rama. Nanging paduka lak ngasta piranti. Kula mboten beta gaman lan pusaka. Ingkang paduka pundi rinten dalu nenggih Kalimasada menika pusaka ingkang sembada nglantaraken kula dhateng kasampurnan nggih. Rama Prabu Mandaraka. Nuwun sewu Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugraning gesang. Anak Prabu, yen pancen menika kangge paugrane gesang tegese ya kanggo paugrane mati. Merga urip karo mati niku mboten pisah.
Mila kula nyuwun tulung kalima sabda mangmedharke mangke kula ingkang badhe nderekaken. Kalima sabda menika namung dumados saking kalih ukara nenggih ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang Maha Murah lan ingsun anekseni lamunta utusaning Gusti pungkasan yektine utusane Allah. Ora ana kang sinembah kejaba Pangeran kang Maha Murah. Ingsun nekseni lamun ta utusan Pangeran pungkasan utusane Allah. Akan sugeng tindak Kanjeng Rama Mandaraka. Upama kula menika dudu wong tuwa mesti kula sorak lan keplok saking katebian ya. Ing atase senopati gegedhuk Yayi Werkudara Yayi Janaka kalebet kula ingkang kondhang sucaningrat oboring jagat sing dewa kemawon kuwalan tanding kalian Candha Birawa ning Yayi Puntadewa piyayi sing ra tau nesu, ra tau Bandayuda, ra tau perang parandene bisa nyampurnake Rama Prabu Mandaraka jenengan teh ampuhe kados mekaten to Yayi. Kula niku mbuh. Mare kudu. Pandam tumuluk hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu kalingan angrangan sang biak manah kong sumungkem guling Yayi Werkudara. Wah, citeng kakangku piye? Ora sah takon, kon tayungan sampeyan iki. Sirane ngawati sembah-sembah anak bojo ngene tutuke ngangge kuku kacamata. Nang Bratayuda makmur-makmur apa nyatane mung dijak tirakat dijak perang. Kae kok apa-apa mung ditutuke ndase mung nang omah sembah wong pirang-pirang. Nangis ya nangis aja ning wilayah kene to.
kowe tuthuk karo Ndara Werku piye? Werkudara. Nyuwun tamba jare duwe kembang jaya kusuma iso maliyake wong kang lara, iso nguripake wong mati. Sira kula ibu metenani. Dayane Ratu Ndarawati waras-waras awit saka kersaning Gusti. Waras yo. Durung waras. Waras mergo saka keparenge Gusti waluya jati dadi terah mulya. Waras. Durung waras. Waras borong pun. Lagi njaluk tombok nek wong-wong kejem-kejem njaluki tombok. Nek njaluk tombok njaluk gareng dikek biome uringan. Biome uringan iki apa? Kose to Bratayuda ngomongne kaya ngono horok. Sena apa? Nadyanto wis tetel senopati Ngastina ning ibarate wong gegawa ora saya enteng parandene malah saya abot merga dedengkote Kurawa durung mati Duryudana lan Patih Sengkuni. Upamane Yayi Werkudara unggul ing payudan Kurusetra kira-kira kowe bakal ngopo? Nambuhi lelakon kuwi Bratayuda wis mlaku kaping 17 yo kene lagi kok takokake merga sing adi mengko yen kleru ingkang dituju bakale getun kedurung tembe murine upamane para Pandhawa unggul ing Bratayuda iki mengko kowe teka ning Ngastina ora bakal ketemu apa-apa. Yen kowe milih karo bondo donya, bondo Ngastina wis ditewu, wis ditekke Duryudana merga nggiragat perang. Ning Ngastina Siyadi mung bakal nemu bocah lula waranda karo wong cacat merga korbane Bratayuda. Satriya ki ambeke sepi pamrih rame gawe. Aku Bratayuda mung netepi kewajiban perkara kowe entuk-entukane apa ora gagas. Ning entukmu mung ngopeni waranda karo wong cacat bocah lolo. Kanugrahan sing gedhe kanggone Werkudara Lamunta bisa ngrukti marang wong-wong sing nandhang sangsaya. Merga wong-wong padha uripe keserakat ki merga saka dosane Werkudara lan Pandhawa Kurawa. Mula nggih nebus dosaku ikhlas lahir batin aku ngopeni karo wong jumpo, ngopeni wong cacat, ngopeni bocah lula. Ngopeni rondo, men diopeni Bagong mengko. Sing tetek ya, sedya hayu manggih rahayu, Mas. Soroting Purya Tekol gunung-gunung
Yang ning talaga kadhe langit ambang tang pasulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur sewu nggih anak Prabu Duryudana pripun paman paping Arya Sengkuni larak ngaten menawi ngoten menika lega manah kula ora mung kaya wong dandani lawang kemawon kabare Rama Prabu Salya sampun seda kalih Puntadewa nggih nyolong kethek-pethek ing atase wong ranate peperangan kok duwe kaprawiran ning nadyan kados pundi kemawon kula boten mundur ing keguntur tamendha ing bebaya kula tetep ngadeg jejeg ndepani kamukten negari Ngastina lan Ngamarta ning nyatanipun sampun kathah senopati ingkang gugur lan Brono Arta kangge ragat perang menika sampun meh telas nggih. Pramila menawi paduka kepareng ndhahar atur kawula nindakaken kemawon ngibarate butuk lor kena kidul golek iwak kecekel iwake ning aja nganti butek banyune. Tegese pripun? Prayogi mawi siasat ngawon kemawon kalian para Pandhawa etok-etok kalah Kurawa etok-etok teng tekuk dengkul lan uga nggulung gendera nglebetake gendera putih minangka tandha nungkul adhedhasar tresna pedhamen mangke nadyanta Kurawa menika sampun kalah Pandhawa lenggah malih wonten Ngamarta jer nyatanipun 12 taun kawula Ngamarta budayane sampun kula rusak sampun boten wonten tiyang ingkang nglestarekaken dhumateng adat budaya satemah wong Ngamarta kelangan jati diri wis gunakake budayane wong Ngastina mangke gampil anggenipun ngemudeni ngrusak dhumateng kawula Ngamarta yen kawula Ngamarta kelangan jati diri mangke gampil anggenipun ngrubuhaken para Pandhawa sampun sampeyan niku butuhe mung golek penak ning Wegar Kasa sampeyan gelem mukti ning wedi mati kula mboten wedi mati sebabe apa kok ora wedi mati amargi Patih Sengkuni mboten saged mati kok ora bisa mati KTP kula seumur hidup man buktekke kasedyan sampeyan dhateng Duryudana caranipun ora ketang siji mang cangking mriki ndase Pandhawa Mirathengson prihatin waspa gumijil tuhu dahatan pokarya mboten langkung kula namung badhe ngestokaken dawuh nggih.
karana kula mukti wibawa wonten ngestina menika paduka ingkang lelemu dumateng sarira kula. Dinten samangke kula badhe madheg senopati. Sisandamel kula badhe mbuktekaken dumateng tiyang sak jagat lamun to kasetyane patih Sengkuni marang Prabu Duryudana ora kena sinangga miring. Nyuwun pamit nggih. Batang kedhi kang sayang gongkara Gadani Rama bat mabit mulat bang halingah lingmuh sumbar nguwuh minta lawan Ramrata Jaya Marata indang-indang yen padha sayuta marasa ketiwuri ampyaken kaya menjala rebutan kaya menjangan mati ora bakal gigrik wuluku salamba iki Senopati Ngastinapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Kyai Walid. Wah wong licik wong tansah ganggu wong rukun kowe Patih Sengkuni apa adamu Werkudara. Aja ngendel-ngendelake pek kowe wis mateni Kurawa pirang-pirang yen aku isih urip kowe bakal cilaka. Lelakon iki sing tak anti-anti lelakon iki pancen sing tak tunggu-tunggu. Kowe bakal ngunduh karo tanduramu dhewe. Udel-udel wadukmu maju apa ora ngarsa iso ngalahke Sengkuni tak ombe uyuhmu.
bumi sapa iki sing jeneng Antarja. Maju semburu pas mlonyok dadamu. Dian anake Werkudara ya dasar para nyata. Sore sing petung karo aku, rego dadi kok gasak iki ora. Aja jambak. Perang jambak iki lho. Padake numpak jaran jambak terus kena komburi. No. Oh, iya. Kok ndasmu. Petro. Apa? Ingsun Katriwandan ya, Ki. Diampun semotok. Mati apa? Pati sengkune mati njaluk kualat apa piye dalange? Aku ora iso mati kecile Werkudara, sawangan sing mrongos iki lho. Yahene unak-unuk.
Kudune do nggumun roh patih Sengkuni sing kaprawirane ngidap-ngidapi. Ora nggondro sepira. Ayo Werkudara, aja mung siji, maju bareng tandingana patih Harya Sengkuni. Jangkrik sapa nyencang sikilku? Apa, Kong? Ah, Truk. Ngapa? Sengkuni tak sak talene sikile tak gluwandang mrene murep. Seneng banget aku. Ambil men wis kaya ngono kuwi ora. Itu karepe dhewe. Ayo Werkudara sak enteke dayamu tumplaken le. Ilatmu melat-melet ngopo? Men kaya Ukfa. Pripun, Gus? Pripun, Hara? Sengkuni Pripun? ora mati-mati. Mboten mati. Berep nyawane. Didoni sik tak serampang kemudo. Saben-saben tak tibani kuku Pancanaka gletak bali urip meneh. Gletak bali urip meneh. Jenggelek terus dhewe. Yaine mbok ora kok Sengkuni, aku ya jenggelek nek yaine iki. Pedro, Nun, bapakmu nang endi? Bapak. Bapakmu. Bapak sinten? Pak Sukron? Semir. Oh, Pak Semir. Yo. Lah niki Wedhus. Ngerti bapake lagi lemah-lemah karo jikang dijunjung. Ora ngerti aku iki bar sarung jero ora ngangge apa-apa. Wong lek gedhi ngene mbake jero cilik ya, Mas. Wah, Semar. Enten napa, Gus? Enten napa, Gaeus? Kok gaes-gaes piye ra? Sengkuni ora mudar-mudar. Sengkuni ra modar-modar sing iso ngrampunge kowe Pak piye ndang kowe senengane lak nerangne silsilah to kowe iki. Sejarahe luwe senengane lak ngalur-ngalurne to, Pak. Nggih. Anane Sengkuni nika mboten mudar, jenengan lak mboten prisa. Aku ora ngerti sebabe apa. Sebabe nyawane Sengkuni niku moh ucul saking ragane. Durasi. Ngeten nggih. Jenengan kemutan apa mboten? Nalika nuwun sewu simbahmu Saptwarga Sang Resi Wyasa rumiyin lak kagungan Lengatala. Lenga bulis to. Lengatala ora. Aku duwe lenga bulis. Bulus iki bojone Pak Lus ngono lho. Lengatala merga ampuh dayane Lengatala, awak niku yen kelepetan Lengatala bakale ora tedas gaman apa wae.
ditumbak bengkong sinuduk putung mboten saged tumawa wonten pundi kemawon. Mongko nalika semanten lenga tala menika ingkang dipun wadahi kendhi kutah wonten ing Jrambah nggih rebutan Pandhawa lan Kurawa. Saklebetipun lenga kala wau kutah lajeng kangge gulung karo Patih Sengkuni mila wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kawratan lenga tala mila ora iso dipateni nadyan to ngangge gaman napa mawon. Akan tetapi ada sebagian yang tidak terkena minyak tala. Kopo Mang rada ndingkluk ndasmu ora dara Werkudara. Ayo pi sing keduren ya menek kambil ya semari asam. Ada sebagian yang tidak terkena minyak tala. Wah, opo? Bubur. Ora ro. Cantuk kok. Opo? Wadidah. Mboten ngertos. Ora. Lho kok cilik sawaran sampean kok cilik. Ora. Aja nuthuki ndas iki disembah karo anak putu. Titipane anak putu. Omong mau-mau ora. Nyapa to, Kok? Iki lho nyapa padha lanang iso kelonan ngene. Ora ngono kuwi jenenge ra kompak ra adil. Ora adil aku dudu pengadilan. Kowe iki ngerti ana sing disebisik karo bapak, Ndara Werkudara ngerti mongko nang kene iki wong papat. Lah sing ra ngerti aku to dikira wong goblok ning malian. Maksud lo? Apa sing dibisikke karo Semar? Lho kuwi ora ngger wong iso nampa kanyatan kaya ngono yen kengko ora siap tenan iso dadi buta kaya Sukesa utawa Prahasta mbiyen. Alah telek ra gagas aku. Sing kok bisikne apa mau? Apa? Lek ra ngene kowe ora gelem nuduh aku. Sepeda motormu aja titik ning nggenku, ora ngono kowe. Osik. Ngelmu kuwi ben barokah ya kudu ana regane. Regane pira tak tuku? Jer Basuki mawa biaya. Ya biayane pira manut? Kowe kon poso lek mesti ra kuat. Ra kuat aku poso, ra kuat aku lek gur mangan ngombe ngrokokku ngempet kuat. Liyane kuwi sing ra kuat aku gampang pengen kok. Lah kuwi. 100.000 kuwi tinggi ya mahar wae. Oke, 100 ya 100 nyo. 100. Nah, ikhlas. Ikhlas. Lahir batin. Lahir dalam kubur. Lahir batin. Ya. Bisikne sing kaya diomongne Semar Ndara Werkudara. Oke. Siap. Heeh. Nganggeling-eling ora? Rasa. Wis siap tenan. Siap. Merem mripate. Hah? Merem. Kowe apa roh aku merem wong aku ora duwe telapukan. Aku merem ora iso mula maling ning omahku wedi kabeh dikira aku sing melek mongko ngero aku. Yes, megeng napas. Hah? Megeng napas. Hop. Wis tenan yo. Mau tak bisikke kudu waspada lahir. Tenan. Wah. Asu kok nesu lha wis suwe-suwe kaya ora iso mati ning kene ora senengane ora kowe mendhi arep mateni aku bojoku kok pet arepe lambi lho arep lari ora iso lari kelangan 100 kok lari-lari piye bisike marang ing mang ya megeng napas iya gong nanti kliwat ya bengokne ya iya sing dibisike karo Semar silet. Hah?
Masa sih? 100.000 grentok kuwi. Mbok sumpah picek sing dibisikne yo kuwi mau. Kebangetan jadian kabeh kowe iki. Kaya Pak Marno ya. Masa 100.000 grentok kuwi? Ya bisikne pancen yo kuwi ora. Ya ampun 100.000 lho. Ya kuwi kok sumpah kuwi. Asem 100.000 iso kuwi lho. Paling ora iso sandingi apa piye. Rene senengan omongan elek ora. Petro. Napa, Gus? Sengkune wis tak keneke. Nggon niku sengkune kandhake karo Bapak Semar mau. Wah, aku bingung sing endi iki. Wah. Sik. Nah niku lho sing kentak-kentuk niku lho. Niki jari iki manggane mriko sik to. Nah niku. Ini 12. Jiluk bah. Entang-entang yang sintang-sintang katir, kacil-kacil leder. Yang ini mencap. Ada yang gitara yang ngapal gitara. Pirang-pirang lelakon sing nandur kanistan mung kowe. Ari palungguhan iki kowe ngunduh wae panggawe. Aku njaluk ngapura gitara. Aku njaluk ngapura. Pateni dina iki aku njaluk urip aku tobat. Ndang gek blus ngono lho. Blus 500 ngono lho. Nah. Ketuwen ora. Nandur ngunduh utangnya ora sakno. Kene. Hi aku kere. Alah ting opo? Iso ndangan. Mawut kang katrajang asya Werkudaraja ngleleng aja gembilu sirah Bratayuda iki durung rampung Kurawa durung kalah yen Duryudana isih ngadeg cecek
palungguhan iki kukupen negara Ngastina Ngamarta ning ana syarate lamun wis jengkelan kuandaku lundung sirahku bosok koklok dirubung laler badani Nadyan to aku kaya ngene wujude aku rung mati aku rung kalah. Apa rumangsamu kowe iki wong prawira, kowe iki wong suci. Nadyan akeh wong arani kowe wong suci ning sejatine wong suci sing kudungan dharma ning kebak lekoh elek bebudenmu.
Aja ndok anggep lamun to kowe iki anake wong sing becik, wong sing apik. Kowe tak kandhani Kuntadewa kenapa dipek anak angkat karo pukulun Bathara Darma. Sejatine le sedeng mbokmu Kunti karo Bathara Darma mula dijenengake Darma Putra utawa Darma Wasesa. Angka loro kowe memper kaya Bathara Bayu. Merga le selingkuh mbokmu Kunti karo Bathara Bayu mula diangkat dadi Bayu Putra ya Bayu Siwi. Janaka gantenge kliwat ukur merga le selingkuh Bathara Kamajaya karo Kunti Talibrata. Kembar kae kaya Bathara Aswanaswin merga le selingkuh ya kuwi mbokmu Madrim karo Dewa Aswanaswin. Kaya ngono tek wong suci, kowe iki sejatine wong anake wong wadon planyan turun dalan cangkemmu. Sing ndak tresnani. Wah opo? Racuten Bramantiane ngrasamu aja nggugu karo ucape wong sekarat. Ora mudar-mudar. Pancen kodrate lakon kaya ngono, Duryudana kudu ngunduh tandurane biyen nalika urip gawe rekasane wong liya. Saiki dheweke kudu delak-delak ora urip, ora mati ngagak-agak 100 taun suwene. Banjur dikapakake wong iki. Men ora gawe kesra, gawe gendra lunga saka papan. Golek watu gedhe. Duryudana tindhi ana watu sing gedhe.